Majeng ingkang badhe ngersakaken foto sederek utawi penderek pinanganten saking Kalijirak. Duh wong ayu bebujaning hati kaya ngene wong nandang asmara apa to awakku dhewe duh dewa Jawata Agung Walasana ning wak mami besok kapan katekan jejer lan wong ayu umpamakna nahkoda tanpa prau sasat doroten pepetri nyidam sari as kados pundi iki sajake kok sing foto kok ora maju. Kepenaan nek ngrungokne lek ura-urane Pak MC iki. Monggo, tasih napa mboten ingkang foto menawi mboten wonten mengke kula bubaraken. Sampun? Sampun telas? Loh, kaya urung lekas kok wis bar. Mangke malih. Oh nggih. Ketoke kaya padha isinan to Pak wong Kalijirak iki. Isinan apa sungkan karo nggih. Monggo. Niki ngeten Pak Bu nggih. Foto pinanganten menika setunggalipun doa nggih. Wujud doa dumateng pinanganten sarimbit bilih panjenengan paring doa restu. Derek-derek ngiring manten, aku lho melok manten. Fotone lho ijik. Nah, kula mireng bocoran bilih Mas Dio kalih Mbak Luluk menika ya pisan iki dadi manten. Mulane kesempatane bareng jejer manten nggih. Jejer manten Mas Dio kalih Mbak Luluk namung sepindah menika. Kadhe mangkatan sumangga ya iki Pak Lek Bule kanca-kanca saderengipun pinanganten kabedol wonten wiworo ngajeng. Sumangga kula dherekaken foto keluarga. Nggih. Lah iya. Mboten usah isin-isin. Karo Pak Widonarko yo disiapi foto sakmenekean yo. Dimanfaatne ngoten to. Mesakne tukange foto adoh-adoh kok kene oleh gambar. Sing dipoto-foto MC-ne ket mang. Monggo salajengipun. Umpama sliramu sekar melati aku kumbangi damsari pripun iki lek kula nyanyi terus ora nek sing foto malian Pak. Pripun sampun nggih? Oh nggih, katawisipun nggih. Niki rada tebih perjalanane rupakipun wekdal ingkang sumadyo
Niki mangke nyanyine kula terusne lek wis bar mawon. Mula ya rada lingsem suarane ora karo-karuan. Niki mangke saderengipun adicara pungkasan donga pinanganten badhe kabedhol wonten ing Wiworo Ngajeng kalian Mas Ayu Puspita. Nggih. Dumateng panjenenganipun Bapak Widenarko Tresnan Kang Ibu, mugi panjenenganipun Bapak Sumaji kalian Ibu Karyati, semoga kula aturin dherekaken bedolipun pinanganten saking sasana rengga tumuju dhateng Wiworo Ngajeng saperlu paring donga restu dumateng para tamu saking Kalisirah ingkang badhe ngersakaken kondur. Jih, para tamu ngapunten. Bedolipun pinanganten saking sasana direngga tumuju dumateng Wiworo Ngajeng kairing ayak-ayak unggul donga. Jih, para tamu pinanganten sampun jengkar wonten ing Wiworo Ngajeng kados mekaten donga panutup kalosun panjenenganipun Bapak Haji Agus Santoso. Kados mekaten dumateng panjenenganipun wekdal sasana kula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridho ilah wa safati rasulillah sallallahu alaihi wasallam ala hadiniyah wa kuliniyatin solehah. Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hamda syakirina imin hamdan yafi ni'ammah wa yukabi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa atimil sultanik. Allahumma sholli ala Muhammad salatan tunsina biha min jamil ahwali wal afat wa taqatilana biha jamil hajat wa tutahhirna biha min jamil sayiat wa tarfa'una biha ala darajat wa tuballighna ba'sal ghayat min jamil khairat fil hayati wa ba'dal mamat.
Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertamu perlenggah kakung Sumara Putri Purwomadyo Wasono pahargyan wisudan tali dharma ngunduh mantu wonten ing rikalaken punika sampun paripurna. Nderekaken sugeng tindak sugeng kondur mugi lampah panjenengan awit saking dalem mriki ngantos dalemipun sang-sang kalijirak samarga-marga tansah winantu karahayon rahayu widodo tebih saking rupeda. Kula selampah pranata arja rambuk bilih anggen kawula matur wonten kirange suba sita mewah gonyak ganyu ing wicara nunjih karana cekakipun pemanggih ingkang anjalari kudungipun pemanggih saking basa tuwin sastra kanthi mekaten kula tansah hanyadong lumunturing samudra pangsama ing wasana sak beja-bejane wong kang lali beja wong kang eling lan waspada. Wabillahi taufik wal hidayah wa ridha wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad.
Ijih para tamu, niki mangke paripurnanipun para tamu kondur. Kalajengaken foto session kedua, itu foto untuk keluarga mempelai laki-laki. Keluarga besar Pak Widanarko beserta Ibu. Kami nanti persilakan untuk foto bersama mempelai berdua di atas panggung. Matur suwun. Mas operator dilanjut musiknya.